Terasi tawes. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sing tenang, sing tenang, sing tenang, dikendali nih pun matur sing sae-sae, sing tenang. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirisari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sing tenang, tenang, sing sabar, sing tenang. Iya, sing penting tenang, sing penting tenang. Nggih, sing penting sing tenang. Sing tenang, tenang mawon, kalem, kalem. Bismillahirrahmanirrahim. Bumai sampean nggih. Assalamualaikum salam. Nggih, nggone putune aja nesu-nesu. Sing tenang. Nggone putune sing tenang. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rijalul Ghaib saking Jayabaya Kediri. Masyaallah, barakallah. Niki suatu kehormatan damel kula panjenengan sampun purun rawuh dateng gubuk kula niki, matur suwun sanget. Nyuwun ngapura wonten kelepatan, kekirangan sewonten kula lan wonten sederek-sederek sing wonten mriki. Ancen Mas Dani ya angel dikandani. Nesuwan. Tapi semula iso titik-titik ditoto. Ya, saiki alon-alon. Alon-alon. Matur suwun sampun purun rawuh dateng kubu kula niki. Nyuwun ngapura lek wonten lubute wonten salai ancen nggih menungso mboten nggih. Monggo nggih, monggo monggo kula tampi napa sing saged kula tampi. Insyaallah, insyaallah istiqomah. Ji, amin ya rabbal alamin. Ji, alhamdulillah, barakallah. Amin, amin. Insyaallah. Amin, amin. Insyaallah. Termasuk nggih amit anake bocah niki deh nggih matune nggih anake niki nggih sami sami sedayane sami sami ditoto ditulung sane sae kersane sae insyaallah, insyaallah.
Insyaallah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Nggih, matur suwun sampun turun tambah dhateng gubuk Nuswantara niki, Pondok Nuswantara niki. Mugi-mugi angsal berkah barokah saking panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah. Insyaallah. Amin. Amin, amin. Insyaallah, insyaallah. Insyaallah. Kula pun pasrah mawon dumateng Gusti Allah. Pun diparingi napa mawon kula tampi. Amargi niki nggih. Kula arani nggih proses dalam kehidupan pedang. Inji, insyaallah. Inji, sedaya niki kula pasrahaken dhateng Gusti Allah, kula manut kersane Gusti Allah. Pun monggo kursi Allah pripun ngature kula tak sendika dawuh mawon manut kersane Gusti Allah. Enje. Enje. Enje kula sampun ngertos. Nggih, mugi-mugi sedayane selamat dunia, selamat akhirat. Dislametne kalih Gusti Allah. Insyaallah. Monggo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي آمين. السلام عليكم.